Selamat pagi bersama dengan artis kita Cap Kidal. Selamat pagi Parmesa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manwaras soima. Wos, ijek rajin lek damis. Tapi sugih ora kaya Manuhara karo Mak Soima. Ijek sugih kono nggih. Warga enteng masuk imah duwe marik-marik. Mlebu TV, damis TV opo? TV rusak. Mek dong telo. Golek duit. Tak ana Mbak Jae ya. Iman. Sesuk nek di hadapi karo bayam ubir iki ya wayah gedhe ya sesuk rek engko cang di piye bayame wayah gedhe engko nek di Senin dijubati piye badan bingung aku man ngger lek kangelan bayane Mbak Jahapen Mbak Jah ya tetep gelem. Api-api ngene ya. Mbak dong telo ki jane anu ya. Jongkok. Ngene lho. Nah, ngene lho. Doprok on. Iki ya rong dawa jare tak siputi. Terus minyak wis ya. Pahit. Tambah-tambahan nang omah ora tuku. Wong urip iki kudu pinter. Gak nek anakku kabeh iki didadekno mbah apa. Lagi. Aduh. Wis tok 5 gendel apa pentas sih? Nek nematan entak tok 100 ya yuk. Aduh, Ji. Oh. Wis. Ini bentar. Bahkan gak lagi po. Entak wis tak doli. Mbak Jah mau tukune 1000. Gono pasare piye, Mbak?
Lah wis amene mak, wis awanku sing pe tuku kono sapa? Wong-wong kulaan iki gak ya wis padha merat. Aku jenenge Mbak Sriami. Ya tuku karek mak ya. Ki jam 09.00 lho mak penan. Cek gelem. Yo gak to. Bayine gak tukul, guys. Iki anu megakno tanah iki lho mak, sing kene gak tukul. Mbah Kemi iki jipuk apa ora, Mbah? Ya mendet ya mak. Lah yo ngene lho paling mak iki lho, seloke kan jek cilik-cilik. Tapi ora iso gede. Oh ngoten. Gak iso. Yo mengkerek ke kan depan. Oh, Mbah Perong. Nggih. Kita dulu terong jablek. Nggih. Nggih, wong ambek kula pun bolak-balik kelemur teronge wis pentil murah gerane ngoten. Wis awan. Nyoba cah udah. Kok Mbak Cah nek nek diwehno wong. Alah, nggih gampang wong nggon-nggone dhewe lho mak kok bingung. Ora kulakane. Nggih. Beda ya mak yo ndek kae ngono ditritik-tritikno dadekno dhuwit. Saiki ya wis kena wong ngene. Ndek kan ya diwehno wong, Mbak. Padha ae, nggon bayem murah ngono kuwi diwehno wong. Jaluk yo ndang Mek. Nek aku kekan bayem. Tapi wong jaluk nggonku ki arang, wong ki saiki nek di tembok Cina. Karet teganis. Oh, mak tembok iki kabeh. Asu. Prawon. Lho nek nandur ngene-ngene iki malah ora nganggo apa maksudnya kerawang, dadek kae kan picike ra kaprah. Nggih. Nggih. Saiki gak sah. Rimopo. Tembok ini wis menghasilkan miliaran. Kene nandur bayi wis kena nggo gak pendopo. Sombong sithik. Sombong sithik. Wis sitoke kurangane ya ditang-tangno sapa. Nek menawa oleh, gak oleh ya wis. Yo utang. Turune pemirsa ngoten mak open donasine yo Mas Deni, Mak Soimah, Mbak Bella, Mbak Manohara. Terus apa yo? Pas yo dadine. Lah aku ki sapa? Lah iya. Kulit darah hitam kok gayoe darah putih. Guyu tangmu mah. Iya iki wong ngarani aku ki wis kenal ke Mas Deni lah. Wis sapa ki darane seakrab kuwi. Padahal ki yo ora lengger. Lah wong kono sekelas Artis papan. Artis kok mbek padakno. Sekelas maknya. Diguyu tangmu gak masuk gak masuk. Ya wis mergawe dhewe. Kok sing ora-ora. Nek awake dhewe kenal wong ngono kuwi, nek awake wong ngono ki ndak yo kenalannya sebatas ae. Kok sing ora-ora mikir. Rasa mikir sing ora-ora, Ger. Apa lek iso mini iki? Tuku. Ndang mek ngoten iki. Lonceng. Tuku. Andingan ketoke. Wong iki tau nggo ki, Ger. Nggih, nek nang desa iki carane ngoten, Mak. Nah, Mek. Nggih. Aja mbok anggap wong desa ki ya tapi wong desa ya kuat, kudu kuat mental, ya, Mbak. Nggih. Swara. Nggih, enek Rasa apik ya digunggung kon elek ya pecir.
kuat ning desa yo. Ya pancene wong sing wong desa-desa ngene iki, wong kota yo kudu mata picek kuping budhek kowe. Sini mau tukaran karo dulur karo tangga. Nek wong kota ra lo gua. Urusanku. Wong desa ora iso. Mangan yo wareg digunem. Lesu malah pone. Keploki. Ploding silit. Syukur. Ere. Bisa mangan. Nah, wis kota ae cuma desa. Desa ki anjen yo ngene iki yer. Berarti mangan wareg. Terus tanggane dikei, yo nek sing kadung HP, nek gak kadung HP, taeke metu kabeh. Nah, tamu ini. Tak itu ki sik. Wes. Mbak Sriami. Terus esuk lah. Mbak Sriami lah susah kok. Terus nunggu anu Mbak paksarano yo, induk. Oh, mriko. Lah mriko malah santai wawan mak yo, pasare. Dol pasar induk guys, nek menawa payu, ora payu yo. Ngandak klo. Lakon nebakon. Mun piye? Mbah. Iki mbok dicipuk mbah kene mbok ora kok. Ngono ki ape tak cipuk koyo piye bayimu udan ae ngene ae. Dipendet mak, mengke mriki ya. Winginane pun ditiliki niko kok. Oh gak dicipuknya tak cipuk nang tak weh nopo sapa wening apa sapa. Mbak Ju yo njaluk. Pokoke bakul bayine ngono nggih kok nek gak payu moh nggawa. Lakone bakul bayem. Mergo duwe dhewe akeh. Tandur dhewe ngono ya. Lah kene yo sakgone Pak Is kae tandur kabeh kok. Pak Is iki yo termasuk apik yen mbantu wong. Sawahe di onokno wong Mbak Mur. Nggih. Alah gatel kabeh. Entuk era sepiro? Loro awak. Aduh. Ya Nyamuk Allah. mak nemu. Nyamuk niku lho padha bintul mak. Aku nek gak tahu udan. Tak tahu mau ya. Ya marai udane niku padhe esuk jam 2-an. Lah iya biasane kan wis tak kringno Mbak. Kok tak kringno. Gosok pisan. Ya kena udan mak. Kena udan kena panas. Mbak cah dodol ora delok. Dodol Nek mak. kok iki cah cilik. Ketake Mbak cah gak dodol iki, Mbak. Kok gak jadi mesti. Piye nek gak dodol iki? Ora dodol, guys. Mbak Jah. Tapi ya wingi pas kula blonjo kae ya mboten sanjang nek peprei. Lah iya. Ya wis ana Mbak Sriami. Apik-apik bang gue mana. Wis guys, ana Mbak Sriami ya. Guys, goncakno. Sik tomak karo sangu dhuwit to ya. Tas-tas. Gowo anu Mbak, metu-metu ki nek. dompet malah. Iya. Wah, bayane gak tenang. Tase ra ketangan renek duwike. Tase renek duwike. Wes, guys. Tenan nih, ngono iso tenan. Nggih. Ya Allah. So tak tukokno motor. Tukokno dik gambar anu. Gambar apa? Gambar Pedet ae pedet.
Kok kono Mbak Ja. Redeng, tak ora dodol. Lho enak imur ana lho Mak, enak nganune. Iya i. Enak bandane imur. Iya, urung rene berarti. Piye? Wis ta? Ayo Ja. Kontol. Hop, sik. Wis keca. Ayo, Belum ora yuk. ora gelem 14 pasar. Iya. Belum mana?